nek wis kathah zikir sholawat atine niki gampang pikantuk hidayah. Allahumma amin. Suami pulang dari kantor, kantor Kuala Lumpur, istri siap di depan pintu, sambut bapake karo senyum. Bapake angger kondur saking pedamelan disambut istri, kan seneng banget nggih, Pak. Lewi-lewi wong wadon wis mlowes. Sambut walanan pake senyum, kecup tangan suami. Oh, cium tangan suami kayak cium Hajar Aswad. Apa maning bapake ireng-ireng Aswadi nemen. Wong wadon kata zikire, kata sabare, kata ikhlase, diwei duit mbok sepira ngucape syukur alhamdulillahi rabbil alamin, matur nembah nuwun. Ngucap matur suwun tok ganjarane kaya maca Quran 30 juz sampai khotam apa jos. Tapi jarang-jarang wong wadon diwei duit ngucap matur suwun. Duit-duit melanggone ngomong ke mung semenetok, Pak. Seket ngapa? Ngerti dah siki bocah sekolah nganggone kuota bayare karo duit, Pak. Stolistik tor arisan oleh sungguhaken kayak iki, Pak, karep pengajian barang ditariki iuran. Kayak iki kutangku siji sejene tok ro ra wilengane pedot bari karung teles ganti kowe duit mung 50. Wadon ka mriki kados niku napa mboten, Pak? Pada orang Cilacap orang kene pada baik pancen. Mulane ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj sumerep meriksani keadaan neraka, ternyata neraka niku kathah wong wadon. Tapi wong lanang ya akeh. Ora sa pada KGR. Penduduk neraka kata wong wadon. Kaino pokok kata tiang istri, salah satu faktornya ake wong wadon boten saged syukur atas suaminya sendiri, seneng gentak nyentak karo wong lanang, bahkan seneng nyentaki tiang kakung. Oh, hukumane neraka jahanam gue pak gue. Tumbenan bapak-bapak kompak semaurung gue. Korong batin kue rungok kena. Tapi nggih nun sewu, Pak. Secrewet-crewete wong wadon tiang istri nggih nderek urun kesel nggih, Bu nggih. Wong wadon Pak dina-dina tangi gasik, betul, Bu. Rekat-rekat tuma ngopeni bocah asa sampe grabe ngumbahi pakin bocah sekolah bareng kesel sayang bengi gelem melumah Pak. Rekasane wong wadon nggih Bu nggih. Nggih. Dene batin kowe rungokna. Apa maning wong wadon ketika hamil perjuangannya luar biasa, pamaning meteng tua turu miring ora kepenak melumah bakal kemurep ora dadi. Langgar meteng karo kemurep ya kasure kudu dibolongi disit, Pak. Apalagi sedang melahirkan, perjuangan antara hidup dan mati. Air mata darah keringat mencampur menjadi satu, ibune menjerit kesakitan, bapake menggeri pas pos. Pas posis mata burung. Mulane aja nyepelekaken wong wadon nggih Bu nggih. Nggih. Ketika kowe rungok. Wong wadon saya tiang kakung nggih saya, mula kedah saling pengertian. Sing penting malih dikata zikir maca sholawat, sejengkel apapun Bu kelingan zikir sholawat. Wong wadon kok lagi jengkel, bapake jemilun dermemel. Wong wadon lagi jengkel, Bu. Wis ngene aja jengkel. Wis digawa turun disit sare, Bu. Bar sare menyat esi jengkel, wudu. Bar wudu esi jengkel digawa salat. Lah wong wadone agora salat fardu, salat apa? Salat sunah ora apa-apa, rong rekangat sing penting salat. Bar salat esi jengkel digawa zikir. Bar zikir esi jengkel maca selawat. Bar maca selawat esi jengkel ngaca. Cecelek jengkel mirip sapa.
Mula Imam Al-Ghazali ngendikaaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat boten bakal mlebet marang umahe menungso kalamun umahe menungso niku nun sewu tesih ana asune. Kelambali sepina mali, Bu. Imam Al-Ghazali ngendikaaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat boten bakal mlebet marang umahe menungso kalamon umahe menungso niku maaf tesih kepanggonan asu. Niki dudu bahasa kasar lho ngapunten, Bu. Niki sanes makna lafdi tapi niki makna maknawi. Nah, ngapunten. Jenenge anjing, maaf niki. Baung guguk niku kan duwe najis mughalathah nggih, Bu. Niku najis sing kedah bersihakene niku pake cara istimewa benten kali najis sing lintune. Lah ternyata menungso pun ya kepanggonan sifat najis. Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhek, kuminter, kementus, semegi, kumayu, gumagah, sampai ngomong kotor, ngomong kasar, maaf niku barang najis, Bu. Dan ternyata malaikat rahmat boten bakal mlebet marang umahe menungso kalamon umahe menungso niku tesih kepanggonan barang najis. Ya maaf ana bau, ana anjing, bahkan wong ngomong kotor, ngomong kasar niku bagian barang najis. Anak niku boten seneng nek wong tuane seneng tukaran padutonan gonta-gontokan. Anak niku akhire psikologine terganggu, Pak. Mula terkadang ana anak hidupnya terkekang. Sering lamun, mentale akhire down. Soalnya kadang-kadang wong tuane niku sering padutonan tukaran. Menurut jenengan niku hal biasa ning anak niku terganggu kejiwaan anak. Mula niku malaikat rahmat pun nggih mboten betah teng daleme manungsa sing seneng tukaran padu. Mula untuk menghindari padutonan ngomong kasar sampai tukaran suami istri dikata-kata zikir maca solawat ben suami istri antuke ngendika sae malaikat rahmat betah teng daleme jenengan rejekine lancar bocah manut-manut putra putri solih solihah Allahumma amin amin Allahumma amin. Ning kok dadi manungsa wis ora pernah zikir, ora pernah daleme nggo maca Quran, ora pernah maca selawat, atine atos, Bu. Merga ora eling karo Gusti. Nek wong wis atos atine, wong kok wis mati hatinya, amoko mboten saged menghayati ayat-ayate Gusti Allah. Mboten saged memahami tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Mula penduduk neraka jahanam sing pertama lahum qulubul la yafqahuna biha, yang kedua walahum ayunul la yubsiruna biha, duwe mripat iso weruh ning boten kersa mriksani tanda-tanda kekuasaane Gusti weruh ning ngetok-ketok ora weruh basa kasare micek. Kasar banget ya, Bu ya. Wong ngomong micek kan kasar banget. Karena niku adalah suatu ungkapan menungso sing duwe netra, duwe penglihatan weruh ning ngetok-ketok ora weruh tanggane kekurangan, weruh ning ngetok-ketok ora weruh. Kowe wong micek. Kasar banget aku ceramah. Niki bukan kula, ning kula saweg ngartikaken ayate Gusti Allah. Kita lagi ngudari tafsir Ibnu Katsir bahwa wong duwe mripat weru etok-etok ora weru, berarti niku wis mengkufuri nikmate Gusti Allah. Allah maringi nikmat luar biasa, ana nikmat penglihatan. Lho weruh ana fakir miskin, ana wong jompo, weruh ning etok-etok ora weruh, boro-boro tergerak hatinya. Karena weruh wong ora duwe gelem nulung, berarti ki wong micek. Ngarep takon siki karo sebelah kiring kene. Wong ngasih bubar sira dicelingak, Bu. Babage. Babage. Teng dunya niki, Pak. Onten barang sae, onten barang awon. Kinten-kinten nek jenengan ngapunten piyayi normal nek kan milih antara saek kali awon, milih sing awon apa sing saek?
Milih sing awon apa sing sae? Normal kabeh. Sebelah kanan, Bu. Yang belakang, halo. Iya, yang belakang masih sadar? Iya. Lo tanglet niki, Bu. Ono barang sae, ono barang awon. Ibu milih sing awon apa sing sae? Sing sae napa sing awon? Normal sedanten niki. Jenengan wis genah milih sing sae napa sing awon, milih sing sae. Saat niki buktikaken. Tanggane jenengan iso bangun omah sae napa awon? Sae. Apik napa elek? Apik. Apik. Tanggane jenengan tuku motor anyar sae napa mboten? Sae. Apik napa mboten? Apik. Jenengan melu seneng napa mboten? Kuwi seneng barang apik. Wong angger seneng barang apik tuh lingku ketularan apik, Bu. Leres mboten? Nggih. Tanggane jenengan putrane pinter ngaji nang sekolah ranking 1, sae napa mboten? Sae. Jenengan seneng apa ora? Engko tuliputane jenengan dadi ketularan pinter. Merga seneng karo barang sing sae sebelah kiri. Tanggane bapake nembe panen kapulaga. Nek panen ngasih garing wis tontonan tuku mobil anyar sae napa mboten? Jenengan seneng apa ora? Nah, seneng barang apik engko ketularan apik ke titeni. Iya. Masa ora? Merga seneng barang apik mengko ketularan apike. Ning kan kawontenan teng masyarakat langka sing kaya gue. Tanggane tuku tanah, atine owah. Ana tanggane tuku montor, deke lambene jontor. Tanggane tuku kulkas, dheweke atine. Ih, apal banget wong kene. Tapi piyai mriki mboten nonton sing panasan nggih, Bu? Alhamdulillah. Oh, kathah. Niko panasan kena srengenge. Yu sartina. Niku wong sing ora seneng karo barang apik. Tanggane tuku tanah dheweke watane mbau dheweke bingung, tane tuku montor dheweke lambe contor, tane tulkas tuku mas dheweke atri panas, tane tuku truk dheweke setruk. Tanggane tuku parabola dheweke tuku paramek. Tanggane lunga kaji akhire dheweke mati. Karena mumet di ke rumah sakit akhire mondok. Mudwar. Na'udzubillahi min mulane urip niki aja jajal-jajalan ning urip sing ibadah temenanan. Wong angger seneng barang sing apik engko ketularan apike. Niki netra saged mriksani barang sae kok saged memahami. Oh ya, ke wong lagi diparingi nang Gusti Allah. Ya muga-muga ke diparingi panjang umure. Aku pun yo sing sehat badane. Aku sing bisa golet sanggung ibadah. Niki tandane wong saged memahami ayat-ayate Gusti Allah. Ning kok anggere wong uripe terlalu berlebihan sampai melampaui batas. Niki wong sing ora diseneng kali Gusti Allah. Mula kon padha eling nyambut gawe sewajarnya. Ngibadah sing ketol tenanan. I'mali dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan wa'mali akhiratika ka'annaka tamutu ghodan. Jenengan kerja kaya den arep urip selawase, jenengan ngibadah kaya den arep mati ngesuk. Dadi bisa seimbang, kabeh bisa totalitas. Jenengan kerja yang ngusang ngibadah, jenengan pun ngibadah karena celengan teng akhirat benjang. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ahlan wa sahlan bi khudurikum Bapak Camat Kecamatan Bruno. Alhamdulillah panjenenganipun Bapak Kiai Netro Asmoro Sakti. Njeneng ngantos hafal dalem Pak Camat. Sumangga. Alhamdulillah sugeng rawuh Bapak Camat.
kula sampe kaget Pak Camat ali-aline sekeong-keong. Nang sewu Pak Camat. Aku kadang cokan ngono Pak, dadi sak were-were iki ngomong. Jangan-jangan ngesuk ra diundang meneh aku. Ngapunten nggih Bobo Camat, jangan salah lho. Ki Pak Camat ali-aline ki ono isine, Pak. Wis aku ki ngomong tenanan. Soale Pak Camat niku ali-aline isine nek setiap ngendhek bis-bise mandek niku. Kak ono isine. Ngapunten Pak Camat. Alana salan bihuturikum, Bapak Camat hadir kanti memberikan peringatan sepina mali, monggo ngagem protokoler kesehatan. Mulan ikut ditongaken para pemimpin kita, ulama kita, umarok kita dipun paringi sehat panjang yuswa. Amin. Yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Amin. Dijauhkan dari sifat yang zalim. Amin. Dados pemimpin ingkang adil. Amin. Pemimpin yang mengayomi lan memahami masyarakatipun. Allahumma. Amin. Amin Allahumma.